Selamat pagi, Cak Mulih Dewi. Selamat pagi apa, Bos? Gawa emang. Enggak gawa, Bos. Pasar sepi. Jare wingi awakmu delok nang sumber mancing kak tadi ta? Kak tadi. Larang-larang jare, Bos. Jenenge pasar iki lho, sepi pasare. Iki takon anu ae wis aku takon bahas lila iki lho ya apa? Dilanjut apa ya apa iki? Masih dilanjut itu ya apa, Cak? Ya dilanjut. Koncoane ya dilanjut aja, Cak. Koncoane ya kan. Kok menghindar? Lek katoke. Katok jaring pe. Anu sing nyilirit iku nyilirit tengah. Dek kenceng itu ruwe wis kok tukokno borong. Tak pikir-pikir kok gak penak, Cak. Gak tak tukokno, tak tukokno baby doll tok ya iki, Cak. Oh, daster. Ya daster tukokno men wae. Sing gak janji lho aku, Cak, lek nurut hasil, Cak. Lah kok mikirane kok berapi-api kate kok tukokno anune. Lek katok mik kotang ya apa iki? Ceritane iki dilanjut itu kok nopo ora iki katok mik kotange. Gak wis, Cak. Katok jaring. Sing rawange tok. Ketok jembung-jembung anune rambut e. Kono ane ul, gak sido kok tukokno. Gak sido ya, Cak. Gak penak ya. Gak penak. Pikirane kon pasaran nanti Wanyang. Aku lo pasaran ane gak ketok lo baby dole Mbak Lila. Rono, terus. Terus apa? Jagongan ambil sopan. Jagongan ambil bapak E. Terus, waduh. Tanggapan serius gitu. Iya. Tiba aja apa? Dulurku cak, nu bosan lu deh dulu kan. Dulur tuh keputar. Dulur tuh keputar. Tiba aja dulur aja nih kamu. Lah luput ini gitu, lek dulur ya. Luput. Sajane wis ngaret kon yo. Iya ngaret seneng. Ngaret tapi koncoan cak. Iya, lek karo dulur ini malah anu dadi kanca ya. Dadi kanca ae ta penak. Wurung sing ketek runding wis ya. Wurung golekne saiki. Penting seduluran mul, penting nyapa tetep apa? Penting seduluran nyemo-nyemo selalu dong. Aduh, Dik.